saben bengi wek nyawang Siti jegleng oh melangkah iya gue katoknya melurut bener nak truk jembaju truk yen memajang gendang tuh amung nganggo takutuk janur one nyek banget dari karo wong ala ora gelem ngono kembang wae waton gunung sing benar terus angger latihan ora makan nyong angger perkara sithik dadi panas ngawak panas ya tetep panas ngawak brayar pamane ora egal kayak bocah senenge ngangger tetangga petok latihannya ya mau kenapa sih apa aja dadi kepriwe wajibmu hati-hati ya nu ora pati ya patruk beurung bapak bederek mengko barinyo yang ngono gari kok masa jajak parek-parek kae kenang sawan panas udan wong prawira mati jalapuna gorong sengkepengi mane-mane diajeng garwane wong akeh deneng garwane ya wong pantasnya kena kaya kowe lah kepresi ya gering angger tercantum garwane akeh nyung ya melu mbok lah gelem daftar Petruk jangan ngasih-ngasih ya anu tipe sekaya kowe dicoret merah ngono panas udan panas haling-haling eling-eling haling-haling eling-eling haling eling caping gunung yo truk ayo slodhe lo awas ya Pak 7 awas ke mbok edane mlebu itu yang siap kopi
mendem dikopeni arep mendem Iya piye. dikopeni Dik. Oh, ora nyong sing ndulang ora nanas. Ora nana jarate danyang nyekel gelas dhewek ora nana, mesti dalangah nyekelna. Tetep dinyekelna. Iya. Tetep dinyekelna. Ora nana jarate wong mendem nyekel gelas dhewek. Wis ilang danyange. Oh iya wis. Nadyan wadon sarta Abang biru anai jone jodi ganggu pisana bojone Enom mane banyu bane. Ki tanggung jawab apa ora Pak Mandor tusar padane ya ya. jelas Mau sih Pak Mandor tanggung jawab apa ora Kek, kek? Iki mau. Rika munggah panggung 200 100 nggo Siti 100 nggo Rika. Ayo kowe mau. ora pas karo sing tak rungokna Ora pas. yang anang golek kalau mau wakili nyong wis ora usah ngarep apa-apa elok-elok dadi Jakete keri ora ana tanggung jawab. ayo ketok be kesuh Monggo. aja kesuwan Aja kesuwan. kok dadi Dek jaman parajuang kan kelingan kana asir bongkar pasir aneh saiki ketinggal sami berikat berikut pripun niki ya gara-garane nyemu gak panggung kali ora wong kaya anak kepentingan liya ya pokoknya matur suwun ayo ke juragane Pak dari Jakarta nah nanti ditunggu yang dari Jakarta ayo dilanjut aja segera bisa kagem Pak Salut, monggo Pak Salut. Ya juragan kita udah pulang, monggo. Pak Salut, juragan Pak Salut. oke Pak Salut ayo Pak Salut, garwane. naik panggung yo arek yo di Zaman para juang zaman melengan
gadongi sego jagung Iya iya. Iya iya. yen mendung tak cilik tapi gunung wong wis tuati mengke-mengke Len semangkane dadi senam malam ya Aki. Dadi tambah sehat, kowe Alhamdulillah pade. sehat Ya, selalu. alhamdulillah sehat. Ayo. Entong nang kowe lah Oh nya tutupe ya. Ya. Seger